gonjang ganjing langit kelap-kelap katon lerikin canging sang maweh gandrung wonten kaya mangkono wis prateng tepining samudra minangka pulampeng sang Bimasena ing laladan segara kidul awit anut marang lenging cipta sang Bima jemangkeng konang pepada dupi wis prateng gisik sigra pinapak marang gedhening alun kang gulung gemulung dadi kandhek lampang sang Bimasena kala semono sang Werkudara hanyalang marang jembaring samudra kang ngelangut tanpa pagut tuwin mirengaken swantening ombak kang paniayah gunung jugruk dadi njegrek kadhe tugu Surakarta sang Werkudara tumekaning ombak kang nempuh wentising sang Bratasena Biswatata janma kaya nangsana marang lampahing sang Bayusiwi satemah tuwuh tandha pitakon lebeting batos sida njegur segara apa ora lamun sida njegur bakal pisah keluarga ing selawase mabet hamung pati pacangane nanging lamun ta wangsul tetep bakal banger asmaning sang Bima ing selawase urip griya kapetang kali batos dening sang Bima bali bacut bali bacut bali bacut wis kenceng kate sang Bimasena kedadak ing mangke ana peksi ingkang miber kekalih nenggih peksi gemak dalah peksi patuk bawang niat langening kalang yuwana klarapan tamun caran pinondir kekoneng surem soroti tampadang mengkoto gemak popo patuk bawang gandeng sawetara rentuk pangan kanggo nambak weteng luwe ayo padha rembugan weteng entu-entu kok rembugan ya arep ngrembug apa aku arep takon gemak besok yen kowe mati pilih mati kepiye oh alah patuk bawang kedhuwuren tembung kuwi kok dadak kowe takon mati kepiye kowe karo aku mati ora diplinteng wong wis matur nuwun karo maneh aku arep takon sing jenenge pati ki ana pirang perkara pati kuwi ana 3 perkara pati nista pati madya pati utama tinambah siji maneh yaiku pati janji piye karepe kuwi pati nista kuwi patine wong lalu kuwi nista-nistaning wong mati mangkono iya wong lalu iya kaya to ngendhat nabrake sepur lan sak panunggalan iki pati nista yen pati madya kuwi disangkani saka lara kaya lumare wong arep mati gandeng ora entuk tombo wis ginaris makane pepesthen bakal kapundhut ing ngersaning Gusti lah yen pati utama kuwi patine wong kang nuhoni marang ing reh kesaguhan kaya to satriya gugur ing madaning palagan sabab wis netepi marang kesaguhan lan janjine kaya to patining pendhita kang lagi tapa patine wong kang manembah marang Gusti kang lagi sembahyang patining dalang ana ing panggung kuwi pati utama lah yen pati janji kuwi patine wong golek pesugihan kepengin sugih banjur njaluk tulung nyang parewangan kanthi dijanjeni kowe bakal lakon sugih so yen mati dadi balane sing mbiyantu mau kuwi jenenge pati janji oh ngono iya lah tumaraping patuk bawang kowe kepengin mati apa wah nek aku ki ya kepengin mati utama aja mau pati madya lho aja pati nista ning pati utama sing tak gayuh marga nek nganti aku marang kesaguhan tak lincati wah tetel kang dadi jenengku lan banger sing dadi jenengku tulang-tulang indriya mangu
pangun kung kangguan rimang abiyasa kakekku kunti ibuku mbarep kakangku kresna kakangku Hanoman kakangku aku njaluk pangestumu Janaka kembar lan kabeh kawula sak ngamarta aku njaluk pamujimu aku njaluk pamit budal ambyur samudra yen mangsah mampu pecah cancut mergut manjing samudra naya dereng winraganya lega banyu semaput wentes meleki ngangganira seminggu hana bagi mikir jonggo kang warik setu bondo layu om momor ing teling samudra nenggih sang Banyusuta ing mangke ndatak sakala wonten naga ingkang jebedhul saking teling alun nami sang naga nabat nawa ya naga nembur nawa sakil rekombang gedene mengo tutuke geni kang sinemburake dasar ngakak suarane ketinggal lagi nesu labet ora maos ginanggu kamardikane awit saking jemeguring sang Bima ingkang sasat ngebur tuyaning samudra sigra sang nabat nawa nyaut marang sang Bratasena naga wis ngangkat wentes awak nganti pethet wis mulut hangganing sang Werkudara temah ngalumpuk angganing sang Sena kraos yen pilut dening naga datan nyipta gesang amung pati ingkang sumanding mila ing batos amung pasrah marang purbaning kang kawasa namung wonten sisane kekiyatan sekedhik kumlawe kanangasta nyepeng tutuk ing naga ing pengajap arsa kaelih saking pupu tinedahaken marganing pati arsa kapamanaken ing pilingan kang kering ingkang dari keboryan Lisahtawa nanging tanpa capa awit saking landheping kuku Pancanaka kawimbuh rasa pambengganging sang Bima ndadak sakala kuku tumancep ing tutuk naga datan kajarak suwek padha sakala suwek ing kanang tutuk sakala pejah sang naga nembur nawa blabaring getih momor kaliyan warih dados sakjung pesagiambane elok ing kahanan pangkawuningan ing ngendi papan bangkening sang naga nembur nawa sareng kawan karmeng sang Bratasena
teng dasaring samudra inggih Raden Jayalaga. Kala semana kaget Sang Bima semawit pirsa kahanan kang sarwa handupara. Katitik ing dasaring samudra teka wonten pulo kang asri tiningalan. Katik tasih mawa raos ngayem tentrem nikmat lan mupangat. Langkung mumun malih panggaling Sang Sema dene ing madyaning pulo ana bocah bajang kang jumeneng mawa cahya padangan lai hanya begi pulo ingkang linenggan mongko tanpa ana soroting Surya Candra kelawan Kartika. Dadi Kendra Sang Werkudara nuju hamandeng penaing bocah bajang penggaling kakadang. Aku krasa yen aku iki ana dasaring samudra. Rasaku kaya wong ngimpi. Awit dasaring segara teka ana pulo kang asri hararas. Luwih-luwih iki ana bocah bajang kang ngadeg ana kono. Bocah bajang, kowe kuwi sapa? Teko kowe ijen tanpa ruang mapan ana kono. Kuluk Werkudara. Wah, mungkin belo temen bocah iki. Karo wong gerang kok nyebut kuluk. Turut kok wis ngerti marang jenengku. Sumurupa yo ngiring. Ulun iki Bathara Diwaruci. Bathara Diwaruci. Apa ora nyapa? Teko kowe wis ngerti marang aku. Lan wani nyebut kuluk, apa kira-kira tuwa kowe tinimbang Bratasena? Pancen mengkono kahanan inggih Bratasena. Mula prayogane kita nyembah lan basa marang jeneng ulun ya nggih. Aja gemampang kowe perintah aku kok nyembah lan basa. Aku gelem nyembah lan basa. Watonku ngerti sapa-sapa leluhurku. Mengkono, iya. Kita iku anak Pandhu. Pandhu iku yo gandeng abiyasa, abiyasa putraning Parasara sutaning Si Sakri. Sakri ku siwine Sekutrem, Sekutrem atmajaning Manumayasa. Manumayasa anak Parikenan, Parikenan yo gandeng Brahmani, Brahmani kuwi putrane Brahma. Dene Brahma iku anak Bathara Guru. Bathara Guru atmajaning Sang Tunggal, Tunggal kuwi anak Wenang, Wenang yo gandeng Sis. Dene sisiku anak Adam nggih Bratasena. Wah, pitis tetembungmu. Gandeng wis ngakoni bener. Mara gagi nyembah lan basa marang jeneng ulun kuluk. Monggo dhisik. Aku gelem nyembah marang kowe. Waton kowe mangerteni apa to sebabe dene aku teko dasaring samudra iki. Werkudara, mulane kita teka kene ladhet anggon kita ngupaya pundhutaning Guru Durna supaya ngupaya banyu pawita suci minangka pitukon anggon munggayuh kawruh sangkan paraning dumadi. Mengkono kuluk. Pinter bocah iki. Yen wis rumangsa bener dawuhku iki mau, mara dienggal nyembah lan basa marang aku ya nggih. Monggo dhisik.
kowe ora gampang ngongkon aku nyembalan basa karo kowe. Kejaba menawa kowe bisa nuduhake mungguh ana ngendi dununging banyu suci mau, aku lagi nuruti marang karepmu. Puruhanana ya nggih. Ngulatana ing ngendi wae sira tangeh bisa nemokake hawit ingkang sinung banyu prita suci iku amung jeneng ulun dhewe Bratasena. Sranane wong yen luhung betah lopo kurang guling eling solah jatmiko yen wacana kudu manis Kulun kula ngaturaken sembah sungkem mugi kunjuk ing sahandap sampeyan paduka Hyang Padha Kulun Bathara Dewa Ruci. Iya kulun tampa kan lega tiasing jeneng ulun nggih Bratasena. Warkudara lekas kita iki mau kena kanggo piwulanging sagung tumitah ing Madyapada ingkang kababari aja sok lelungan lamun durung ngerti ingkang tinuju, aja sok memangan yen to durung ngerti rasane sing dipangan, aja sok menganggu lamun durung ngerti werdine kang dienggo, lan aja sok manembah yen to durung ngerti sejatine kang sinembah nggih. Kaluhuran sabdanipun paduka kulun ing sakmangke kepareng kula saestu badhe nyuwun toya prita suci kulun. Iya nggih. Kulun muli bakal maringake banyu prita suci nanging sranane kita kudu bisa mlebu ing garbaning jeneng ulun iki ya nggih. Sabab ya ana ing garba ulun iki papaning banyu suci Bratasena. Wah, cecak nguntalu kecebol gayuh ngawiat uta ngitung lintang tangeh kelampanipun. Sebab apa? Awit paduka namung sak jenthik mongko kula menika ageng dirawa menapa cekap Bratasena nunggu jagat kang gemelar saisine iki karo kita udara gedhe endi ageng duwe wiyar jagat ingkang gemelar menika kulun. Lah sumurupa jagat gedhe saisine iki kabeh wis kewengku marang jeneng ulun. Lah yen mung kita iku sepira gedhemu nggih, sepira gedhemu. Ulun iki katone cilik nanging sejatine gedhe kok Bratasena. Mekaten iya. Lajeng kula kadhahan medal mergi pundi ulun. Sinematik. Liwata talingan ulun kang kanan iki Bratasena. Tansah marpamoring suksma. Sinuk maya winah ya wing asepi. Tolonging kalbu pambukaning warana talen sakili playaping aluyup pindha pesating sepena sumusuping rasa jati mangkono kus tanggap sang Bima Sena dumateng dawing sang Ruci Bathara sikil sang Bima ngempakaken pramana jati nenggih netraning manah kusnya bangkit mangreh datak sakala sang Sena wis nyemropi wonten mergi kang anjep ing gandeng sang Hyang Nawaruci biya manjing kula garwaning sang Ruci Bathara Raden Werkudara.
wonten dawuh sakwise jeneng kita manjing ing garba apa kang kita dulu nggih duh kekulun kula mboten nyemarapi menapa-menapa mboten nyemarapi kiblat lar kidul wetan saha kilen mboten nyemarapi sewiji-wiji namung bingung raos sing manah kula kekulun oh mengkono nggih yen mengkono mara sira ngesti marang jeneng ulun Bratasena jahniyah ning talaga kadi langit mambang tanpa sulana pamaneka wintang toya kusumaya sumawur lumrah wekang sekar kadi jalada kocap sang sena tangya nandukaken pangesti marang Sang Ruci Bathara labet pantenging pangesti ing mangke ndatak sakala sang sena raos sira kaya wis ngadeg ing ngersaning Hyang Dewa Ruci Bratasena wonten dawuh wis ngesti marang jeneng ulun ing samangka apa kang katon ing sira nggih lho inggih ulun ing samangke kula sampun anon dulunging kiblat lar kidul wetan saha kilen saha kula nyemerwi wonten urip setunggal nanging arupi werni 8 warna 8 nggih apa wae kados Bramarkata kados Putran Bunta kados Tawanggung Gumolong kados Cahyamaya kados Taretna Muncar kados Darunmayadi Kadirembulan kados Kartikabir duh kulun dupi kula wuning menika sanget kesengsem manah kula kulun sumur rupa kula rupa wala iku sejatine nuntun marang sifat ingkang linuwih lan rupa wulung perkara iku pinirang dadi loro ingkang papat karepe marang dat tegese cipta lan sifat tegese wujud manunggaling cipta lan wujud dadine lahir kelawan batin dene telu yaiku asma tegese sejatine manungsa papat apengal ordine sejatine pramana dadine Gusti lawan kawula nggih kuwi sing papat nggih wondene ingkang papat manjing marang hawa nafsu ingkang rupane abang ireng kuning kelawan putih ingkang abang kuwi demen panas baran serai drengki karepe ngamah penggawe becik demen ngongrong tur sekti mandraguna kuwi kang abang dene kang ireng kuwi demen mangan mangsa-mangsa doyan turu ngugung hawa karem nesu muja swara-swara kuwi kang ireng dene ingkang kuning kuwi demen ngubupi laku cidra nggih saka kareme milik doyan roba ora moka mula kabari nenggurangi marang barang kang rahayu lan demen ngangkah-angkah dadi wajibe yen kepepet wani nempuh marang panggawe Allah ingkang kuning dene ingkang putih nggih kuwi demen teteki murih suci muhung narima murih sampurna emoh rekoso lumuh pakumpulan sabat wedi marang pegawean trima bodho watone ngaso
anane mung ngeleng meneng lamun pinuju kodheng. Mula ora aneh yen to dimungsuh marang Kang Abang ireng lawan Kang Kuning mau nggih. Kula Bratasena wong urip iku luwih ewuh lamun ngelingi marang pratil ning ati kang papat mau nggih. Sebab apa? Awit yen ora ngantepi ya luput, dene yen ngantepi ya durung karuwan kok nggih. Mula prayogane lamun demen wening ya kudu bisa misahake hawa Bratasena. Duh ulun kepriye? Sakelangkung bingung manah kula. Sareng kula enget piwut saling kemekaten. Ingkang mekaten. Ulun kula nyuwun mugi paduka ulun kepareng nglajengaken paring dedah dulunging kawuh sangkan paring ngagesang menika menapa kedadosanipun saha nyuwun dedah ajining ilmu dalah suruping penemu ulun. Mangkono nggih. Nggih. Mula ya nggih ing waspada nggon manteng surasane ilmu gaib ya Bratasena mlinggi. Wonten menawa sira pitakon kedadianing manungsa yaiku saka Trimurti kelawan hawa nggih. Trimurti yaiku cahyaning Surya Candra kelawan Kartika. Wondene hawa iku saka sarining bumi geni banyu kelawan angin. Trimurti lawan hawa iku mau kumpul Noya barang tumetasing Tirta Nirmaya banjur kesamatan wilayating dat nganti dadi tunggal jati ning kahanan kita iku Bratasena. Mulane jagat gedhe kang gumelar iki cacahe ora beda, isine ya padha karo jagat cilik kang ana jroning nggawa garbamu Bratasena. Waduh ulun Arati serawong-serawong raos sing manah kula ulun. Syukur bagi sewu. Werkudara wonten dawuh. Yen to kita nyuwun katerangan ajining ilmu. Ilmu iku angel yen wis ketemu. Ning kosok barine kudu tansah ngelingi pepacuh ingkang sarta ora kena nerak marang angger-angger apa dene kudu netepi marang tembung idep madhep tetep kelawan mantep Bratasena. Kados pundi werdinipun kepareng penyuwun dawuh. Idep tegese kudu bisa manembah marang Gusti lan ngluhurake asmaning Pangeran kang Maha Kuwasa. Dadi ing kono kena ngaranan ngawruhi marang uripe. Kuwi jenenge idep. Banjur madhep. Madhep ku tegese kudu bisa nyegah hawa nafsu kareping bisa wening. Kuwi jenenge madhep. Wondene tetep werdine aja kelu marang panggawe dudu ing pengajap dinane Darbi Budi kang rahayu. Mergo yen to nganti milik ora-ora bakal mbilaeni Bratasena. Menika tetep iya. Lajeng mantep menapa werdinipun. Mantep ku tegese kudu nglakoni sedya. Awit sedya ingkang mengku panarima iku mubah musik menungsa mung saderma kawula mung semendhe mring kersaning Hyang Suksma. Sing tegese mesthekake barang kang durung kasat netra iku bakal kesiku dening Gusti ya nggih. Mangkono kula mungguh ajining ilmu mlinggi lajeng suruping penemu kados mendi. Yen kita pitakon mungguh suruping penemu yaiku Setya Legawa, Sabar Narima, Berbudi lan Bawa Laksana. Kados pundi werdinipun Setya Legawa aja sugih sujana ingkang lila ing donya ikhlas marang pati pamriya supaya rahayu ya nggih. Nandura kelakuan becik lan suci ingkang sarta welasan tepa-tepa marang sepadha lan tepa marang wajib Bratasena kuwi jenenge Setya Legawa. Mlinggi Sabar Narima tegese sabar
kabar yaiku den saranta ing tekadmu ya lagi kedukanan ing sukma kudu ingkang rumangsa ya nggih mlingi dene narima yaiku tansah ngentenana sing Hyang Suksma awet ing dalam tekad wis saguh nglakoni yaiku bejo cilaka lara kepenak pinter bodho wening kodheng urip kelawan mati nggih mlingi dene berbudi tegese demen tutur becik demen madhangake wong kang peteng pikire ingkang sarta tetulung marang wong kang ketaman ribet kuwi jenenge berbudi dene bawa laksana surasane sing gedhe hambege sarta kang luwih budimu aja nista lan kang bisa cukup pamikirmu lan kudu mulat kudu awas uga tansah teliti pranata basa tanduk ing karti sampeka dene sirikane yen ta dusta candala hangane marang sepadha mengkono Werkudara mriki lan sumurupa Werkudara sekabeh ngulang-ulang iki mau dadi srananing ngelmu nyata ing reh kasampurnan ya ingaranan tirta purhita suci lan minangka srana uduning kawruh panunggal Werkudara bumi goncang kancing langit gelap-gelap baton lerikin sanging sang maweh gandrung samendang boten karempit sampun kula tampi kanthi terwaca sabanipun kulun wis kasembatan karep munggir bingah rasa manah kula kulun sampun kasembatan sedya kula kang mangkono enggal tumuli metu Werkudara nyuwun pangapunten kulun kula sampun klajeng kraos wonten mriki mangko dhisik ora nggih ora isih akeh sesanggemanmu ya nggih sesanggemanira kang cedhak yaiku Guru Mudana Tasasaka madyaning Samudra Bratasena yen nganti ora gelem bali padha karo Werkudara wis tega marang para kawulamu tega marang negaramu mriki ngestuaken dawuh lajeng kula bedal margi pundi nalika mlebu kita lumantar talingan kanan dene metumu liwat talingan kering Bratasena Werkudara kula wonten dawuh metu saka ing Hangga Ulun Gusti Nengeran gelung minangka rondhek ngarep dhuwur mburi gelung minangka iku dadya pralampita lan dadya tetenger yen Sirasena wis bisa hanggelung manunggaling kawula kelawan Gusti Gusti kelawan kawula mriki Ulun pri sampun dados tekad kula sasampunipun kelampan pikantuk kawruh kasampurnan kula pengin badhe dados pendhita kuwi mengkono inggih iya yen pengin dadi pendhita ulun titip jeneng besok jenenge Begawan Bima Suci ngestoaken dawuh wis inggalke bali ya Bratasena nyuwun tambahing pangestu kulun iya jaya wijaya jayanti Bima moringga kowe tumapoke ngepek-epek ulun bakal tak sengkake nggalo prating daratan